Apa toh? Lagu desa bagaimana? Laguku. Eleh. Loh, lah maksudmu lho? Minggir. Lagu koyo ngono Modele kaya iso lho modele. Ya iso. Bocah raine kaya ciduk dawet ngono kok. Ngelone kancane kok cidek-cidek rupamu kok genset ate ngomong nika-nika kaya rumangsaku. Wah, lagu apa ki menceritakan apa? Iki lagu mendem ati, iki lagu melo. Oh, nanti kapan aku bisa mendem banci? Lah dalah mesti. Banci gede. Sing pira lagune, Bang? Mendem ati. Terus kangen marang wong ayu sing tak tresnani. Ngene dek cengkoke kudu ngono. Sing tak tresnani. Terus Rina kelawan wengi mung tansah tak impi. oh, Cengkoke aduh sayang lungamu ana ing ngendi? Slow, Oh. iya berarti lagu Hayati mesti tak hayati. Melo lagu Melo ya ora mesti, kadang ya Nescafe, kadang ya kuwi Milo blok kok rumah sabut terus nih kok angel lagu lagu angel diapalne. lu penak lo dek Sing piye njajal pas di lah nadamu lho iya to war di Dek jangkrik nadamu tekan kita wis pas Di. amut ya pasno nadane iki wis antara pas, iki wis tak pasne. suaramu dengan satu nada keyboard dan bass itu harus pas dek Iki wis pas. itu di Dek jangkrik kedumuran goblok aku ngenyak aku ngenyak aku dhuwur kowe. Wong ngerti awake dhewe iki padha-padha ndeke lho. ora ning ngono nadamu lho Ngapa lho ndadak nganggo nada bareng aku ora ngejak nada kok. ora mesti pasno Ora usah dipasne. lho iya iki lho Ditutul-tutulno. kuwi lek ditutul-tutul kuwi jenenge keri goblok karo masaku Dek alah iso apa ora kuwi iso aku penyanyi kok ya malah nyanyi tapi lek awakmu rapas iki terus akhirnya angel dek kupingmu sing ora ngrungokne suara kuwi kupingmu lho. kok iso lho kabeh Wis pas ae. Ayo. Di. Dek amot. Rene rata-rata Ngapet to? pasno Iki wis aja pas. sini iki ning galek lho iki Iya aku ro. daerah minyak kampak iki awake dhewe kudune Ora gawe minyak. awake dhewe kudu sing apik yo Dek akrek tenan bocah iki kok kowe iki iso nyanyi apa ora iso. lah iso nyanyi kok penyanyi ae. karo-karuan iki lho Kupingmu lho sing pales iki kupingmu. wong lambemu sing pales kok rasane to dirasakne antara Marai kupingmu iki katarak lho kupingmu. Dek jenenge kuping ora katarak Lah apa? nak kuping kuwi stroke atau apa lah lan kowe rumangsaku Ayo Nisal. ayo di kurang dek di kekendeken nglokor kuwi engko lah di parti glembokno. di emut Parti lagi. ora ning ngono wong Melo. awakmu yang jane parti yo omahe kene lho Dek karo mangsaku Ngomong anake lho. ayo Arep delok campur sari anake dus sisik. di sedot di emut Mut. kuwi ngono. alah awakmu ra iso nyanyi kowe ra iso nyanyi Lah kuwi vokalis lho. vokalis sapa suaramu kok selindak Aku di jaran rumah lho, omahku lho tak gawe perangkat Cak Yudo, pelatih kalvo. vokal kok kalvo itu enggak ada yang betul itu vokal Dek Nah, iya. awake dhewe nembang kudune apik Gak apal aku nek ngarepe repe lah aku apal. oh iya ana jajan sempol ngono kita Ana jajan sempol. pertama ana jajan kebab bakule teko Arab ada bubur bayi mangan para banci. lah nyapa to ada bubur bayi jaluke dipateni aduh ada bubur bayi makanya pagi-pagi Ada yang berdosol. ada jajan sempol duduk ada yang berdosol. duduk kuwi Dek Goyak aku apal ku kuwi tok ae. kowe ki tak warai mah lho diwarai moh kok nyengayel ta bocah iki Aku wis apal. ada Yang berdosol. neng jero kentol aku nang rumah saku bocah kok gah aku nyanyi karo awakmu Aku yo gah. kowe iki ora usah nyanyi ritek wong iki bengi iki ning daleme Samalakatak ki awake dhewe Ora. sapa jenenge
sama lah kata Pak kuwi lho Dek Pak siapa Dek Usu aduh kesuwen ra iso maca Dik aku ning daleme Bapak Suprapto Garing Bu Irma Garing lho Koniem dikurung Selatan SDN 2 Karangrejo dikurung neh lho lho genah no Jam. Lihat tulisannya ngono wong goblok kok 7 kecamatan iki lho lihat tulisannya ngono lho Bapak Suprapto Garing lho iki garingnya aja mbok waca goblok ya krek aja mbok waca lah piye pas garing pas iki enek garing Colotono oh iya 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 Pak Suprapto mencolot Bu Irma mencolot doh aduh Bu Poniem dikurung alah alah iya tadi piye tau wangel tau momongan karo awakmu kaki sisi piye repot engko mudhun aku iso setruk lho gara-gara iki ora usah ndang bongko ae ora usah bab men lho Dik Bapak Iya, toh. Suprapto Iya. bener tak lho mangkel lho oh ben gak dikocok ora pas Bapak Suprapto ta enek garis Iya. miring langkaono oh alah ya ngomong Pak Suprapto Bu Irma Bu Poniem dikurung Selatan SDN 2 Karangrejo dikurung neh kowe ndagelo dhewe we aku bar aku ra oleh nesu Rene mah bar aja nesu aja nesu ya kene engko tak tukokne sosis engko tak tukokne sosis gak we gak iso salah yo iso aku iso ya saking ki mau ben apik no aku gak iso nah nyapa lo garing mbok coloti barang lah awakmu jare kon mencolot aku lah ya manut to Dik nah mau kau engko tak tumbasne teh nah ndak mat aku mata aku apa mie iki aku ngawur masa aku wadak nih mbak topok lambemu tenan iki ning daleme Bapak Suprapto ya wis dhewe kudune nyambut gawe tenan wong paribasan Pak Suprapto karo Bu Irma iki aku susu gila ta karo awakmu rumangsaku iki hajatane yaitu undangan Selasa Pahing malam Rebo aduh alah kepacel wah aduh mas mas iki opo to bocah iki tak waca iki lho ngunduh temanten Mas Imam Ropingi iki lho wong iki nek paling tidak iki nek wong Islam iki mesti ngerti bahasa Arab ngono ya Dik Imam Robi'i sarehne Mas Imam ki anake Pak Panijo mesti dikai bin oh iya ngono ya Dik Imam Robi'i bin Panijo oh iya iya nek wedok binti binti ya Hindatul binti Supri oh ngono bapakku Kak Slamet selamat Yudo bin Slamet apa ya Dik apik bapakmu jenenge Atang Atang mak Percil bin Atang jangkrik tenan saiki kowe ngelokne aku kaya binatang rupamu kaya lah kire bapakmu lho sapa jenenge ya Atang lah iya lan aku kan bapakku Slamet Yudo bin Slamet lah nek bapakmu Atang ya Percil bin iya Dek iya ra entuk kowe nesu ngelokne bapakku binatang kowe lho sapa lho rupamu kaya ganteng-ganteng lele lah nyapa lho long rupane nuwun sewu kok ngelokne bapakku binatang aja nek kowe ndagel ya ndagel ning ra usah nyaut bapak dekekne kene bapak wis ning dhuwur alam kubur iki oh bapakmu iki menek tower menek tower diem lah apa lho kok ning dhuwur lho maksudnya lho iki lho wis ngene oh poli nyemes buakmu iki wae kaya rumah bapakmu ngene pra poli meninggal dunia awakmu iki wong wis tuwek wis meninggal kok aja disambut bapakmu meninggal dunia wis alhamdulillah rumangsa kuwi lho Dek sing nek wong sedih lho apa innalillahi wa innalillahi rajiun Ina internasional asah awakmu ra roh karo rumangsaku ora usah nyaut-nyaut bapak ning kene iki aku ora nyaut bapakmu lho apa direken aku terus ngene iki terus rumangsane bapakku mbok sati layangan kowe nang bapakmu wis mlaku ning ngene ndang patenono oh iki coba bacok-bacokan ki engko lah nyapel ndak bapak bareng
Ora ndak bapak kan ora rumang sawu ya. Terus kowe ki kelincipen lambemu. Kelincipen lambemu. Ora. Bapak ora nyapu-nyapu. Guyon aku. Nek perlu aja bapak. Guyon aku. Mbokmu sing bokonge gede sisih ki lho gawanen rene. Tak ongkek pisan. Ngomong apa kowe, he? Ngomong apa karepmu, he? Dek iki beneke ilang sita lho, Dek. Alah bene. Bosok karepmu. Karepmu, mbok kok iso mbokne nek bokong. Ya ampun. Sisih kok iso mbok kaya ngono ne, he? Dek, Bojomu kan lho, Dik. ora maksudku ya guyon, Dek. Bojomu sing ilang ndase lho gon rene. Tak ilang ndase to bojomu, Bang. Ora tak apa-apane iso nginahi tadi awak. Ora tak apa-apane. Modele gandul lho, Dek. Gandul-gandul.